Jadi alam akhirat itu dibagi menjadi dua. Ada yang namanya raudhah atau swarga, ada yang atau jannah. Yang pertama itu jannah atau swarga. Yang kedua yaitu nar atau neraka. Kemarin kita sudah menjelaskan yang namanya alam swarga. Betul? Napa itu? Jannah. Swarga kemarin kan semi ada 9 kelompok. Lihat ada ini, ada 9 kelompok. Di antara kelompok mawon ini ada yang namanya kelompok yang namanya para nabi. Jasad jati saurip jatine para nabi. Jasad jati saurip jatine para wali. Terus para mukmin hak. Terus apa kemarin? Para arifin. Ma'rifat arifin itu. Terus apa malih? Para sholihin. Terus para muttaqin. Terus sinten malih sing swarga? Terus para muhibbin, cinta perintahiku. Terus sinten malih? Para abidin, wong sing ahli ibadah. Terus tunggal malih sinten? Para malaikat. Iku sing ngisi swarga. Nah, sekarang materi kita sekarang bahasanya sing ngisi neraka. Sing ngisi neraka sapa iki? Bisa bacakan dulu nanti kalau jelasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ganti bab nerangake neraka. Dene neraka iku uga kena den arani wadah lan uga kena den lan uga kena den arani negara lan uga kena den arani alam. Dene yen den arani wadah neraka iku kena den arani dadi wadahe wong-wong kang padha buta lan kena den arani dadi wadahe uripe wong-wong kang padha buta. Dene kang den arani wong-wong kang padha buta iku wong-wong kang ora weruh kang den arani syariat lan ora ngerti kang den arani syariat lan ora weruh kang den arani toreko lan ora ngerti kang den arani toreko lan ora weruh kang den arani aktifat lan ora ngerti kang den aktifat lan ora weruh kang den arani hakikat lan ora ngerti kang den arani hakikat. Sing pertama sing ngisi neraka besok niki sapa niku? Makanya temen niku dijelasin neraka kuwi apa? Neraka tenan-tenan gampang dipahami. Mriku ada wadah utawa tempat utawa nek jenenge negara utawa panggonan utawa alam dingin ngelompokne sesuatu kelompok lah nggih kumpul itu mriku sing ahli neraka sama mawon jenenge negara ya jenenge berarti dingin ngelompokne wong sing manggon ning negara ku ono sing ngiseni negara ku padha desa iki berarti kan wadah nggih ta sing ngiseni sapa ya penduduk asli iki jenenge berarti kan padha karo wadah sama saja. Nah terus sing ngiseni neraka kuwi sapa? Pertama niki sing ngiseni neraka iki ya kuwi wong-wong sing padha buta. Buta dalam arti bukan buta dhahir. Bukan buta jasmani. Buta ing dalam rohanine, atine sing buta. Selain dhahir ini gak iso nyawang, berarti wong gak iso nyawang. Mripate buta misalnya.